Niki wawan wenten pamundutan perkutut manggung kali kembang gelepang saking ibu lurah niki anu ajeng dipun rekam. Coba perkutute manggung suarane Mbak Sutrismi. Monggo kangge ngasong kinas pantes pengendangipun gentosan. Monggo pembalunge maju. Mangga.
Kesuwun Mbak Trismi. Kepeksa pamundutan ingkang iramane dandut dereng saged aturaken menawi playere mboten mangkat setunggal mangke malah wagu niki direkam. Pepeling larase Slendro Songo, Mbak Trismi, Mbak Esti, Bu Irah.
kesuwun sing kari bagianku nyong angger ora lagu Banyumasan ora bombong inyong mundur lagunipun Kembang Gelepang Mangga Biyunge niki anu kagem bapak para pini sepuh mangga dandute pun telas moga jeng sami kondur nggih mangga niki kantun nggih tiyang sepuh ngenjang sonten mawon ana bawa ya wene jeluk-jeluk biyunge padha parekan Kembang Gelepang sasaratku tule ngelayang sasarat kun tule layang pegat kadang kinulat siang pegat kadang kinasian kakang-kakang pengendange hinyong nang kene duwe sedulur lanang ya syukur kenang go ambiran hinyong rabi hari kamaleni hari ka rabi lawan banyu saku ranjang kelawan banyu saku ranjang kakang-kakang dalange hinyong nang kene duwe sepisan kaki nini ping pindho bang paklar biyung ping pindho bapalan biyung ping teluka komplit temen sedulur ping telu kakang bekayu kaping patbek sawi rayat ping pat-pat ban salwi rayat ping lima bandu ping lima Bandung Sentana yuh kakang-kakang pengendange hajak gawe gendra
Ala kembang kembang kat tes tesih perawan kenyes kenyes panas sih rapes rapes ditekai campur abang gerak gerik mengisi sawang pilih balik campur kuning gerak gerik mengisi sanding disanggah kesuwun sangat nggih. Nggih. Ongkasan iku Gunung Sari Kali Bagoran Mangga Bulengger Titin. Tebukane kan kene, Slendra Sangamawon nggih. Sing nembang Mangga Bukar Simah. Ala timun sigarane terus bangun negarane. Mundut saking tak dari situ nih
wonten pamundutan ingkang dereng saged kawula aturaken gampil kenjang sonten pinanggih wonten ing pesanggrahan. Kaitane udah apa-apaan wektu ya toh, wektu Kang. Mosok kon sewengi campur sarian iku ora. Ora tanggung jawab karo kewajiban ya iya wong anu ngarang go lawuh. Ya dong ya Bratayuda urung paripurna dong Narajana kowe sih pada priatin priatin. Sesongko ayah nyola gulo maras Tejo mencorong kaya gembala ning Kartika. Nenggih tejanipun. Satring Madukara menangan kekasih Praden Arjuna Yrisang Danandaya. Bambang Permadi Raden Kumbang Ali-ali. Satring ing bagus warane pinter manggraitane tur karengguing busana. Dasar satro lancuring jagat pramilotan mokal kondange kinaryo kekidunganing para jalma priya ngondangake mring kasudibyaning para wanudya kesengsem ring kebagusanipun Raden Arjuna. Nalika semana kadhep kilurat sarubawarna logaring dalah pitruk palon cipta renggane ro kababaring lesan Mojo podo kaget pono kawan bendara mengeng merapto nungara samu pono ngarepanamu noi gating perlu bakal sundawaki ya mangga ngendika mawon mangga gulatan sang ngelungaken jaga ingin abdi gulan nilingaken karenan darane mangan darane kulaturin babar pangantikan darane
Pacarya Barata Kasana Mewa Hekat Tono Sangarajuna Maya Supradita gula bawur gula nggih ngaturaken sungkem darane nolok garing kula nggih ngaturaken sungkem darane ingkang abdi kula pitruk ngaturaken sembah pangabekti konjuk mantu-antu sandhaping padha din bawur nolok garing pitrun datompora liwat pangestune bendara mugendi utampanono Gula tambing ki kapundi anu ndadosaken jimat gula tambing gula pundi ndadosaken jimat darane kapundi ndadosno pradaging kayuangan lah pripun niki ramane Semar dering kepareng Swan wonten ngarsanipun panjenengan mestinipun samgya menggaliaken murih Bratayuda menika unggul. Nuramane nang disitong. Kae minangka dadi gonining Bratayuda, Kang. Anu agi ndongak namen menang ya mbok anu agi nyebul apa ya, Dok. Kaya kayane Kang Awit ramane iki rak wong seneng priyatin. Genturake topo mesubuti banting rogo bidu aku karo kowe supaya ndherekake karo tindake darane ning ndi wae ora dadi apa pitro senajan kakange Semar kuwi mau durung kebareng jenggar nggone mangsa Semedi Awit yen gumlaring tata lair wujude pono kanang cetane jimat kang bisa ngucap Pusaka kang bisa tata dalma panuksmane sang Hyang Ismaya kang ngejwantah pitro nggih syukur binagi sewu menawi panjenengan kagungan pangandikan ingkang kados ngaten mula kang asoko iku durung parinipurnaning Bratayuda ayu dirikno bendaramu mandinging Tegal Kurusetra nggih mangga kula dherekaken nggih wong anu dereng rampung nggih dirampungaken mawon nggih Yeah.
Mustikaning wanita tomo lega-legawaning tias sinerang doyo amarto yaso Toblas Tobilan nang kadal sawi anak kececek genjik anak keceleng jopilan nang kupen Gusti Ayu kepiye biung kepet mego napa kula niki lepat anggenipun kula ladi wonten ing kaputren kadilengleng lho kok ketinggal panjenengan niko rengu nopo runtik kalian kulanggin kulaladi menika kirang trep mesti nipun kepengin ngerasuk busono ingkang endah warninipun menopo anggiripun kula menika cecawis dateng dedaran menika kirang banuju prono sarta kirang eco Gusti Ayu monggo glaturi panjenengan ngendika kemawon. Kulo menawi dipun nengaken kaya niki mandar kulo niki bingung. Pangapuramu yo biyung yen aku nganggep
kowe nganggep marang aku runti karo kowe iki ora jane biyung ora. Mboten duka kalian kula. Ora biyung. Sing kebangetan Bratayuda kok ya ora paripurna. Bratayuda niku perang ageng. Kang mapan wonten Tegal Kurusetra. Kang sinuwun Prabu Duryudana menika samegya mesanggrah wonten ing Pakuwon Bulupitu panjenengan dipun tilar wonten Raja Ngastina ing kaputren Kadilengleng. Lah nggih kula aturi sabar kemawon Gusti. Dudu perkara menang lan orane biyung. Tengok yo. Ora tau-tau aku mau bengi kuwi ngimpi biyung. Nyumpena menapa Gusti? Ing kono kanane jroning pasumenan. Lah kok untuk kuwi ing dhuwur wirogol biyung. Lah, ngimpi kontone ambrol. Dandang tekane saka sabrang wujude dandang cucuke wasi Pulasari lareng dandang Jenyujung Sri Sedana Jajaka sarap sawane wong kang kenang Sukerta Sukertane larungan segara kidul Pocek nomuri Iwana Jane kowe mau ngimpi Allah apa yo ngimpi peci biyung. Ngendikane para winasis. Impen niku dipun etang enten 3 Gusti Ayu. Lah kok ana 3 biyung leres. Siji pi mau apa? Tunggal niku dawaipun Titiyoni. Titiyoni niku impen wayahe wayah sore niku panggodaning sedulur papat sing babar bareng saking Go Garbo Supiyah Hamarah Haluamalan Mutmainah wit wong urip lair niku duwe sedulur papat mula nengger kalamangsane pas dinawiyosan niku ana wong gawe jenang abang jenang putih kungkuman godhong dadap niku mboten bekti kalian setan mboten ning bekti sedulur papat kakang barep adi ari jere niku iso pinjong iso lanjur yen tibane kuwi mau tiba gandaya niku apa pinjong menawi gandaya niku impen madyo ratri utawi tengah dalu niku panggodaning rasa
Lho kok panggodan ning rasa? Rasa seneng anggeragi keladuk seneng nggih saged mlebu wonten impen. Contone niku bocah nom. Pamane agi seneng-senenge karo bocah wedon, salanang terus wengine ngimpi ketemu karo sapa sing disenengi niku jeneng ngimpi kegawa kelu. Cawadon nggih kaya niku anggeragi seneng karo wong lanang nggih gawene ngimpi wong kula nggih tau ngimpi ketemu karo bocah lanang kula. Kowe biyung leres. Wih kegawa kelu leres nggih. Anggere susah sing keladu susah niku nggih kalamangsane kegawa kelu mulane pamane ngimpi agi duwe masalah niku. Wonten salebete ngimpen nggih kala mangsane ketinggal wedi dioyak-oyak karo wong awit duwe luput niku kaya niku. Utang anggere kakehan yang ngimpine kanang-kanang ditagi bae. Umpetan dilalaya nang jero nimpennya ketemu terus. Kowe tau ngimpi lah nggih tau wong kula niki tiyang susah kok. Iso. Lah yen tibane pospo tajem kuwi mau apa piyung? Niku impen sing pun ling sirenjang titenane anggere ana jago kluruk. Manuk sing oceh niku jenengane puspa tajem. Puspa tembung kembang tajem niku landhep. Lah niki impen sing landhep. Upamane niki ngimpi weruh rembulan. Niku arep nyumurupi kemukten. Lah yen ngimpi adus banyu putek apa piyung? Niku arep mriyang. Lho kok mriyang? Nggih. Lah yen ngimpi nemu bayi. Ngimpi nemu bayi nggih apik gede rezekine.